Bagong anggere metu mesti nganggo iringan sesek e. Lakone. Oh iya. Nek aku metu ora diseseke iki mosok metu kok alon-alon wis ora. Ora sip. Ha iya. Kudu sesek. Kaya ketoprak kae terus. Oh. Ketoprak kae metune ya mesti sesek anggere ana ketoprak metu saka tobong. Tuk dlentak mesti sesek ya kok mesti sesek ora ana ketoprak metu kok alun-alun tuk ngono ya kok padha apa bedane ketoprak karo maling terus ayo urung-urung kaya sapa bedane kowe iki tak takoni bisa ora ayo beda ngetoprak iki pentas maling iki cetha wong nyolong kok awi jawabane wong kurang mangan sekolahan oh bedane apa nek ketoprak karo maling ketoprak ku nek dikentongi mesti metu oh wonge mesti gleleng kae turuk ndlung tok turuk tuk wah ketok metu nang panggung keploki penonton nek maling dikentongi mesti cenanangan liar melayu iya ngono ya iya bedane kuwi lha apa sebabe kaya melayu lho ha kok nganggo sebabe kabeh mergane ndek sikil urung karuan kok iso meja kae ndek sikil ora iso melayu kursi kae ndek sikil ora iso melayu mergo kae benda mati ora iso melayu urung karuan kok iso mobil kae benda mati iso melayu kae nganggo mesin nyok lho ya aja nesu kok ora iki bantah-bantahan iki apa sing nganggo mesin ki iso mlayu mesti iso mlayu montor mobil nganggo mesin iso mlayu bego iki nggo nyerok cengelmu ya iso ya ora ndur nesu kok ora nganggo mesin mesti iso mlayu urung karuan mesin jahit kae ora iso mlayu apakmu kapan kae mesin jahit kae ora iso mlayu wis tau weruh mesin jahit tekan ndi oh iya ya kapokmu kowe iki nek ngono kuwi aja rumangsa bener aja rumangsa menang ning mesti kalah ngono lho sebab apa mesin jahit kae mergo ora nggo bensin oh berarti sing nganggo bensin ki mesti iso mlayu mesin dikai bensin ki mesti iso mlayu kene bakul bensin kae manggon oh kapokmu kapan kowe wis tau ora bakul bensin ider ngalor ngidul tau ora to kae yo manggon kae yo nganggo bensin mergo kae dodol iki mesti manggon kene wong adol janganan kae tekan ndi oh iya kapokmu kapan kae mergo kae ngubengke dodolane oh dadi nek sing ngubengke dodolane iki mesti mlaku kene ombak banyu kae mubeng ora mlaku manggon mergo kae ombake banyu urung tau ngentepi ndasmu nah iki nesu kok kowe jual ora semi kalah ya aku ayo monggo aja sok menang-menangan padhake ora ha iya karo mangsane kaya njur menang-menangan dhewe apa-apa kok anggere dibedheki arep kalah ora iso ya Truk tuwa aku karo Petruk mbangane kowe iya mula aja sok nganu nganggep wong iki sak ngisormu gong ana tetembungan di atas langit masih ada langit ngono sak pinter-pintere wong iso ana sing luwih pinter lho sak kendel-kendele wong iso ana sing luwih kendel lha sak sugih-sugih wong iso ana sing luwih sugih mula ana tetembungan di atas langit masih ada langit oh ngono to mula kowe wongso duwe bedhekan terus tok anggap kancamu ra iso bedhek aja ning kala mangsane kancamu duwe bedhekan sing luwih ampuh. Lho, ngono. Adiake ora. Ah, bedheki nek pancen kowe ngerti. Bedheki apa rek? Ana gajah gede-gede. Ana pirang-pirang. Terus ana gajah cilik-cilik pirang-pirang. Piye le bedake supaya misahke gajah gede karo gajah cilik? Oh, kuwi nalar lho, Gong. Ayo dipilih. Dipilih gajah gede kiwake, gajah cilik tengenke. Kuwi ngentekke pirang dina, gajahe akeh banget. Oh, piye kok nek kowe yo? Aku wis kentekan kali. Golek ayakan sing gedhe, ha to. Gajah cilik gedhe iki tumpangke ayakan terus diayaki.
Engko sing cilik mesti tiba ning ngisor. Oh ngono kuwi jenenge ilmiah, goblok ora. Wo, ya. Edian tenan kok. Ha iya. Kidul kono kuwi arep dibangun mall sesuk rek. Wah ta. Heeh. Karo Pak Surata. Nggih. Tenane Gong, tenan. Jembare mall 400 kilo. Wah. Mosok kuwi kok iso Gong? Ale arep adol ayakan endi nek ora ana mall 400 kilo? Ngayaki gajah ana apa? Wis ya bener ya wah kowe kewalik kowe wah setan ora doyan demit lan dulit. Aku dadi tak takon nek ora ana mall sing jembare 400 kilo sing arep adol ayakan gajah sapa? Aku kudu gawe mall sing jembare 400 kilo. Oh iya ya padake ora. Apa meneh? Wis gak truk? Wis mah aku nek karo Bagong kalah terus ya aku. Bagong iki arep kaya ngono ning nguteke encer ya ora. Iya. Ya wis pokoke awake dhewe gara-gara iki. Ha iya. Tegese awake dhewe melu ndedonga penyari Bapak Kades sing ninggal iki iso momong marang para kawula ya ora. Ha iya, penyari Bapak Kris Dewiyanto. Heeh. Sepun uga ya Gong. Karo penyanyi Bapak Surata, Bapak Sukamti dhewe ngaturake panuwun tanpa pepindhan nggone ngadani halal bihalal karo tasakuran bengi iki nimbali karo awake dhewe ya terus. Iya. Ya wis sak bisa-bisa ngaturake pasugatan. Gandeng sing dipercaya awake dhewe mula ya dhewe kudu sak bisa-bisane ya paring panglipur mingkersaning para lenggah. Heeh. Karo disambi tetembangan jare ayo men kepenak rasane. Disambi tetembangan sambi gegendingan sing kepenak ya karo nggo ngilangke rasa adem terus Hai biasane nek ngene iki dasare musim kemarau tur embuh iki kok kahanane kaya ngene iso lho suatu saat Indonesia iki ana musim dingin waduh ana tau aku siklus nganu kok cuaca kok terus iya iso ngerti udan salju. Wong kaya aku ki wong lemu mesti awet uripe, daginge kandel. Sing mati dhisik wong kaya gareng-gareng iki. Kuru-kuru udan salju kedingan mati. Aku ora iso nek mengkon kedinginan kok mati. Arep wong kaya kene iki daharane dahar bervitamin ora padake. Godhong-godhongane. Ijo-ijonan ki tak pangan. Ora mung bangsa iwak-iwakan, ora mung bangsa ati rempela. Wah, kuwi malah sumbering penyakit. Wis omong wae ora kuat tuku reng dadak nyacat. Kowe kira kuat tuku ati rempela kok senengane nyacat, ora perkara nyacat. Ning ngene, Gong. Wong manganane bangsa daging-dagingan ki nuwun sewu. Kencokan penyakit gampang. Jantung, liver, ginjal lan sak piturute kuwi wong sing manganane ora diatur, senengane mangan enak, kuwi mesti bakal kencokan penyakit. Beda karo aku wong desa. Pangananku ya basa ijo-ijonan, bayung, bayem, kacang panjang, kacang pendek. Lan sak piturute. Aku iki pangananku kuwi mengandung vitamin, iso menguatkan organ-organ tubuh. Omong wae nek ora mampu. Ngono wae malah penak lek ku mikir. Aku memang padune serik karo aku nek esuk wis to bojoku mesti mlastiki sate. Ayo gleleng kok ya Gong. Ah iya ora ngerti kowe. Mestine nggon tas resek kok kae sunduke to. Mesti kowe mikir kae sate kambing, ha to? Pikiranmu mesti mikir kae sate ayam. Goblok, kae iki sate kere. Sate kere iki sing endi? Sing kae sate gajah kae lho. Sing nek dipangan iso nambahi kandel untune kae. Wah, to. Bar mangan sate gajah ngombe es, wah ngilangi dadak ditithiki untune. Kaya gawe kijing. Gawe kijing dikulmu melocot ora. Ha iki mulai alon ki dodokane dodok. Ya nembang ya. Sing kepenak ya, Tru? Heeh. Ngaturke sapa sing kepareng arep nyekar? Anakku wedok Agnes urung nembang. Heeh. Nembang Nes. Ha iki kademen nek wisan telapakane saya cilik. Sinden kok telapakane sak ukuran bayi.
Ya ora apa-apa ora. Yo. Ngaturke sing klasik apa men mathak wedok iki men mamerke keprigelane, mamerke kepinterane le minangka dadi waranggana. Heeh. Ngaturke apa, Nak? Napa, Pak? Manut, kowe sing klasike sing iso apa? Sinom parijata, lho, mijil parijata. Apa ular kambang kena? Mijil mawon. Gathuk glandang ya kena. Gathik glinding, gathuk glandang. Gathik glinding ya kena. Mijil, mijil ketoprak. Larase pelok. Wah, iki jos. Nolak. Udu. Kuwi du mijil. Kuwi apa itu, Sinom. Mijil iki do piyomban. Lho. Corle ngono kae. Heeh. Radonge kok dadak nyuwara. Meneng anteng. Yuk. Dah Corleng. Yo, gironge apa mau, Gong? Curlem. Wayah. Yo. Santinet Ambu. Ya. Canggorengan ati bolak-balik gosong. Wandang rampung reng. Ha iki urung kaya trengko iki. Sing kedua iki dirangkepke. Oh, dirangkepke. Iramane tegese rangkap. Heeh. Wah, edan. Apa? Apa ya terus? Kados Gusti Iki wis anu detik-detik mengkeret iki terus. Iya ini iki wis detik-detik mengkeret. Dikapak-kapano anggere urung wis ora semangat wis adem, hawane adem. Ha iya. Wis pokoke detik-detik mengkeret. Ming kaya dopit. melinju. Yo. Sing eling Rada suminyak. Ini orang ngerti wangsalane aja pipa banyu aja gawe kodeng. Tegese entuk saka tembung apa? Saka tembung ledeng. Wah, ledeng. Anggere ngene aku wis tenan lho, ditenono aja kaget lho anggere semai.
Ya. Titi. Aku muni piye aku titik sonya. Wah, Petro ki bosok kupinge ora. Citreng janji ngono biasane. Dasare wancine ketiga panase ngentang-entang kae ngombe es jus. Ha iya. Jus apa? Apokat. Lengganeng pendopo. Korsine kursi resban saka kayu jati tuwa. Heeh. Nganti metu rambute. Ha iya. Kayu jati kok metu rambut. Saking tuane kaya terus. Mlingguh neng kayu jati terus nyetel radio ceklik. Neno neno neno. Wah, les neruput. Jus apokat. Iya. Nyamiane onde-onde. Wela. Jerone apa jenenge iki gula Jawa. Wah, jan kemonjo tenan, Truk. Wah, kaya wong mulya kae. Ha iya. Nek kowe tengok nang ndi, Truk? Aku pas ora tengok. Ya tengok to men ketok kaya ana omong-omongan, Truk. Ya. Aku pas linggo, nah cara aku linggoe ora ning kursi resban kuno. Ning kursi saka karet. Saka karet modern sing digelar. Iso-iso dienggo turu, sing sok dienggo linggo ning pinggir kolam renang lho, Ren. Oh, kae jenenge stromboli. Es linggo kono kae terus nyetel radio. Heeh. Ceklek ngono. Neno mimike aja lali lho terus mimike engko ndak ngelak. Ya. Aku nek paling tak seneng iki nek awan yo es teh. Monggo dikeceri jeruk. Orange juice. Heeh, orange juice. Terus nyamiane res-respo. Resoles kok. Oh, nding resoles. Aku doyan apa res-respo ora? Aku arep omong resoles kok dadi res-respo. Resoles. Jerone rajangan iwak. Wah, enak banget. Nek bakong nek awan tengone dikong nek nyantai. Aku ki wong ora tau muluk-muluk. Heeh. Dasare omahku ngisor wit gedhe-gedhe, eyub. Heeh. Aku naleni lendange bojoku jarike tak taleni wit kono ora tak taleni wit kene. Weh, kanggo klekaran. Kaya nek nang luar negeri kae lho. Wah, jenenge tidur bergoyang ngono. Tidur bergoyang. Ngombe ndak ngalah. Aku ki awan paling tak seneng ki nek ngunjuk ya es apa jenenge? Strawberry. Weh. Soda gembira. Soda gembira, susune separo kaleng. Heeh. Terus ese dicemplungke sodane anu apa jenenge iki sirupe sing abang kae. Heeh. Sokke nang nggon gelas klorak-klorak. Kuwi gelas iki disoki watu apa piye? Es prongkolan. Mamah ndasmu seto.
Aku ngene gampang sulu. Ya. Terus dijoki soda cur. Wah, dudak. Wah, rong nganti tak ombe cemplungan laler ijo. Suntak ganti ya. Weh. Es Apollo. Es Apollo. Apollo cemplungke gelas rong nganti tak ombe mumbul lho. Apollone mumbul. Ganti meneh. Wah yo ngombe sing sakno. Akhire wedang putih kan. Oh. Agine ming sepele ming wedang putih ora. Nyamiane gedang goreng we gedang keluthuk. Wah. Sak cokotan entuk biji. Sak cokotan entuk biji dadi ning cangkem pahite ra jamak-jamak. Nyetel radio ceklik jeblok. Wis pokoke ora kalap aku elek kabeh wis yo. Ayo karang ya sing jeneng Bagong iki nek kon ngomong manyan ya angel. Ya iso, wong mau ken mau ya omong kok angel piye. Yo tembangke teruske sing kepenak le. Oke, ayo arep ngaturke apa? Aku kok kepengin krungu swara entut ora. Swara sinden. Tak kira wis tak peres wetengku kowe. Ora. Aku tak nembang ya nembang. Kae lho Gong sing slendro ning sing koke kaya pilok kae lho. Mireng, menir. Menir kaya yuknya nira. Ngono danda gula Semarangan. Oh iya. Sing ngembarang nembang Semarangan sapa? Nek kira-kira kowe arep kepengin milih aku ki mbah, nek ora krungu suarane si Samijah lho. Iki sindene ra sing jenenge Samijah. Nomor loro saka kene iki lho, Orisa. Oh. Kelingan bakule gethuk piyungan ya. Samijah ora. Orisa. Ngawur ora. Samijah ki ya sapa kowe iki ya tepunganmu ya werna-werna. Aku ki wong sapa-sapa tak srawungi kok. Oh. Kawula cilik? Kawula sing cilik banget. Heeh. Tak srawungi. Sing piyai luhur. Heeh. Leluhur. Ora. Leluhur kok disrawungi. Dirungake kaya ngapa? Sinden pilihane sik. Duwer-wer iki. Duwer. Ya. Yuknya. Niku lho Pak guyang-guyu terus. Sapa wae nengke wae ora apa-apa. Pokoke kowe tetep semangat. Ayo ja, Samijah. Yogya anira Kang para para prajurit kok para rawuh iki. Kulino MC. Duh guayahmu. Ngangsi pisan ra iso mandeg kok. Karepe omong terus. Ngeset keprak sik terus. Oh iya. Gleleng telah ya ngeset keprak sik. Padake ra iso ngeset keprak salat. Yen aku diajar ngeprak salat iki keprake kok banget terus kok tekan buri. Kabeh tak tatane angger der ngono were. Dek urung iso ya saiki wis. Ya. Piye? Oh, suarane cantas. Ayo.
Dasare nek apa jenenge? Dandan jan minor dhewe si Samija iki. Orisa ya kok ora sok mindhahi jeneng ora. Heeh, Orisa Samija utuh. Orisa Widyasari. Oh, kok aku kleru Samija yo ngawur kok ya Orisa. Heeh, jan. Jebul mau tamatke iki lipene beda dhewe. Lipe. Oh. Anggere tok wale tak ajar kowe, Tru. Ora. Lip-lipe iki nggo ngabangke cangkem. Heeh. Ngerti aku. Kowe tak matamet arep malih kowe. Wis ben ning kono wae aja diwalik. Engone caritane sawijining dina jaman cilik-cilikane anggere dicritani bapak kae ya caritane Kancil nyolong timun. Kancil nyolong timune Pak Tani, ayo Pak Tani bingung goleki timune. Ha iya to, adi colong Kancil sayot-sayote. Heeh. Timun kok awor kentrang. Wah. Kantil gasmu lho kowe. Lah dicekati ngene iki. Paman Prabu. Wah, Bagong iku nek ora iso rasane nyaut to. Prabu. Ngapa nang Prabu? Golek onderdil apa? Kok golek? Ya aja ki anane mung Prabu motor. Kowe golek apa? Karbulasi wae. Iki cakepane ya nyok iki. Waduh. Aduh. Sastra Wijaya. Halo, Prastiwi gurune wis diblebeti apa-apa kan. Engko rak saya esuk nganggo brangus barang kok. Ayo adem tenan. Ha kowe ora kloso adem kok kowe nang ngisor lampu semene kok ya lampu iki 1000 watt e. Mulau kaya kuthuk di arep gering kae. Dipanasi. Rada miring iki, Truk. Iya, ndak le jejak ora. Oke, nek cara Surakarta ki le sira miring ngene iki, krise ngogleng ngene. Betah nggih ya ngeten niku. Napa? Betah, Pak. Kowe iki ngapa ya Samijah ki, Jan? Senengane kowe betah karo ora kowe pokoke kowe manut wae. Nek aku ora betah ra tak casmitani. Oper yo. Ya. Oh piye? Sastra bau ing Maespati aran Pate Suwanda ompong ora ditambahi ompong samplok kowe ora mesake wah wis gruyah-gruyuh saiki esuk ulang tahun arep hadiahi teken aja guyu. Arisa aja guyu. Pak lan iki ris. Apa? Kabeh ya, Pak. Niku lho. Kae iki kan do seneng nek Bagong wis mulai ngomong sak karepe dhewe iki sindan-sindanku do bahagia. Nganti do nangis.
Wis ben ora bar gara-gara balapan nguyu. Ha iya. Mesti. Nggo Prastiwi jodone karo Wahyu, jeluk gede-gede. Nggo Wahyu karo Prastiwi munggah genti. Tatin karo Wahyu, jeluk gede-gede. Nggo Tatin Wahyu munggah genti. Orisa karo Agnes. Iya. Monggo ora dhewe-dhewe lho terus bareng. Aku mau wis sore mau do tak rungokke ning jaba lawang. Apa? Nang jero iki do ngrembug apa ya kok susah. Panggonmu andang tukul ngono kuwi. Tak buacok sirahmu tenan. Ampun. Lelabuhan iki pancen tak gawe kuncung Mbak. Nipo. Nanti kuwalik lek ku nyumut tutut. Apa pikir aku nang nggon tukul mau. Wah. Diem. Kang Ginelong Triprakara guna kaya guna kaya oh piye ayo apik keprayan oh purune kang tenan tepi purune kang den antepi karo nggo latihan sikile sesuk nang Wonogiri mesti pesen karo sing nimbali to kon nganggo keprang ngene iki iya nuhoni trah tibake apa Truk? Tibake apa Gong? Oh tiba bareng-bareng tibake tembang apa? Dendang Semarang ya dendang mari berdendang mari uduh kuwi ya tak kantel kowe uduh kuwi to uduh ora lagu dangdut kok dendang Semarang ki tamang ning nang ning nang neng ning nang neng ning nang nang ning nang nang ning nang neng nang nang ning nang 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 ning neng nang ning nang neng neng tak gentung dendang mari berdendang ora caturan ro dapurmu kan ora karyane Roma Irama to Roma Irama utuh wah jan bocah goblok ora jaman kene kaya ngene kok mbagong lho ya semen bagong radong kok ya wis manut karo kanca-kanca wae Gong ya seneng aku kuwi anggere uduh kuwi aku bubar lho lho aja ngono kok ya mangga
diajari nang. Begitu iki gamerane mandeg kowe langsung nyaut girongan. Kambil bolong sisa bajing. Ngono. Tapak dara tatu miring. Tiba Jupuk ora omong jenenge maling. Bener ya ngono kuwi Purwakanthi. Kerupuk mlinjo jenenge empeng. Wah lah apik wae mosok iki terus. Pecahan kaca jenenge beling. Isa kuwi ya kena apik ra apa-apa. Bantal dawa jenenge guling. Isa kuwi apik jan pirang-pirang malah iso kabeh kok. Dodok udut jenenge beling. Dodok udut kok jenenge beling. Maksudnya nibani beling pecah. Oh. Dodok udut kok jenenge beling ora. Isan. Iya. Oh. Cetake ora. Yo. Nah, no. Dari mana datangnya lintang? Apa setiapne kelakon tang dawa jenenge guling. Apik tenan iki. Iki engko tak nggo praktekan karo Petruk kowe ora meri ya. Kowe nggo tontonan. Nah, neno. Engko aku karo Petruk joget ning secara bersamaan utawa disebut dance crew. Wah, aku ngerti kuwi, aku wis tau. Breakdance campur dangdut ngono to. Ayo kawan-kawan, ayo kawan semua kita berdansa breakdance bersama. Breakdance campur dangdut. Kuwi balungane piye iki? Jajal donekke engko. Aja terus, aja. Ngerusak asli. Ya. Jangan suka makan alainya. Kepala sama kepala. Hidung sama hidung. Kaki sama kaki. Leher sama leher. Kembali kaki. Sama kepala. Nah, karepku tak nggo joget Petro iki kaya ngono kuwi. Aku ora tojak ipat-ipat. Selawase aku ora gabung karo grupmu. Oh. Minggir. Ya. Iso apa, Gong? Lho, aja ngece karo bakul tempe. Iso apa ya? Dari mana datangnya cinta? Aku jenenge iso mecah ndase kancane ora. Ngene lho. Duk. Ya. Ya, dari mana nanen. Ah, ya. Dari sawah
Wis sik, Truk. Ora iki tembange kok dari sawah kok wis. Kok dari sawah kok ya yo iki tembange. Dari mana? Ah, nong ning nong hidung. Hidung. Wah ya ndeng. Dari sawah turun ke kaki. Ngetan kaki. Walah jan. Leher. Dari leher. Walah ya ora ngerti kaya. Sayang. Aduh sayang kembali kepala. Lalu turun ke hidung. Kepala. Oh ngawur kowe ora. Kaya ngono iku kudu iso basa Indonesia. Memang. Walah. Kepala mana kepala? Ini kepala. Mata. Matanya siapa? Matamu. Mata mana? Ini. Loh. Wah, gunanya untuk melihat sesuatu yang indah. Hidung mana hidung? Ini manis kecil dan mentil. Mungil. Gunanya hidung untuk membaui. Apa? Membaui apa? Ini lho, nyerat lho. Mencium. Murah. Mencium ki mau ngambu. Mencium bau yang sedap. Iya. Mulut mana mulut? Nih, besar sekali nih. Gunanya untuk makan makanan yang enak-enak dan tidak bayar. Ngelek ngono kuwi. Oh, perut. Weh, basane Jawa weteng. Apa sebabe weteng? Ngruwet barang sing mateng. Kenapa wingi kowe mangan kubis mentah? Kae nggo lalap. Oh iya. Pinter tenan, Gong. Pantat. Ini tak nampleng lho kowe. Pantat tok raine kakane. Intin ini pantat mencok. Megal-megal tret. Ini pantatnya. Diapure. Kok le ngendang kok mengalon. Memang awis memang. Yo, tindakke, Gong. Yo. Siapa bisa menggiring angsa digiring lalu menyosor ngetan paling ulan apa setiane kelakon. Dari mana datangnya angsa sayang? Angsa didatang. Beradong rasa tuh, Gong. Ayo, kayak kamu nih. Yo. Gunung mana yang Gareng wis nembang pirang-pirang. Ki mau ya dendang Semarang ki mau ya aku sing nembang, Truk. Ya. Gendi kowe arep nembang apa, Truk? Larase sanga dibaleke ning sanga. Ya. Dadak nambahi. Ki mau wis menyura lho dadak nambahi loro. Ya sing penting iso bae ning sanga. Ada apa, Truk? Ya, tak nembangi Gong.
Klintang-klintang numpak andang ngabel klintang. Apik tenan Petro rek. Iki mawon. Klintang-klintang numpak andhong ngebel klingklong, klingklong. Graya-graya saeka songkan rong bolong, bolong. Adike nakal. Adik apa? Hah? Adike ngendang. Adendang goyang Semarang detuntang tak iringane kendang punang rebab gambang. Ilang samar atiku ora sumelang, ora kempyang ngumandang goyang Semarang. Nah neng. Wah, Bagong anggere muni ngono ku terus nabung ngawur. Wih lah, siremen ae iki. Nek ora angkatke meneh. Heeh. Mempertahankan iki pancen sulit terus. Lah iya. Sulit kita kasih asu jengkelit. Nah. Ayo, sulit kok asu jengkelit ora sulit ki angel. Heeh. Neng nong dangdut ya Kong. Siap cara kuno nino. Oke, kuno karo modern ora masalah. Ngono iki. Heeh. Kok pelok ya, Truk? Ayo rasa pelok slindru wae sing kepenak apa. Satu sore karo kancane nang kenjeran. Tamar mantan panjen ngono pacane berkasih penabuh iya baca modeli iya aneng pinggir kali lurung ayo bukan ono mendung golek catetane sing karang ya tembang satu sore ake kancane ning menjeran yo mlung apa ta Truk kaya keroncong ta tadi ngrombyang pacane berkasih ya yo Bras ayo yo pacane berkasih penabuh iya atau tidak ya Papa Cakra modele iya bareng Ciro lu aneng pinggir loro yo
Sing ngendang wis rada lali kok. Satu sore ngono ora kok tak gendet dentang tak kundak-kundak kuding. Aku kembangan ya lali kok ya kok. Ya pacane prakase ya papa cakra modele ya lho gede kong ora sengit aku menjolo iya kaya apa ya aneng pinggir lusih Bagong yo nek ngonekke tembangan iki kancane sing siap sing jeneng Wiyaga terlatih dan terakreditasi iki kudu siap dalam segala medan. Nah iya mulane ora mung apa lali janjine ameng suwe kok do bingung nene yo kowe karamo nene ngono kok ape kok senengane dadi gawe noni hale nganti kepoyo ora suwuk-suwuk ha iya ya pokoke apa-apa ki waton cekak tur kepenak ya apal nek ora apal ndak ora prayoga ya sore-sore padang bulan ayo baca padang bulan
rata atine rasa kelo aja ngono mas aja ngono aja ngerti aku bakal gethuk iki mau ya cara kuno ya Gong ayo gethuk asale saka tela mata ngantuk atine rada gelo jangan ngono ngono mas aja ngono kadung janji mas mengko aku gelo Gong Peng pembalas aku dekno kok nek aku turu dikisro karo si kera iki ya jog banget lho Gong garing iki lemah jantung wis rasul lapar dia lemah lempung ya men aku nek turu getah sak kayange rogane apa ora kowe ayo tak getah tuman wae iki sajae wis angler temenanan iki to nek ra getah rek ayo ndang sepo andel ora seru-seru ya pancen menus ratatanan kowe kakane digetak nganti natabuk ayo salah aku nek turu kok yo pringgondane duwe gawe ngono ewo madang gratis wong kok madang gratis ora ora-orane ya ngusung meja siji ra ketok kaya nyambut gawe ta nek ingon metu terus merapat sowane yo Gong yo kae bapak wis dhisik ayo ndak dukane karo bapak terus yo janeng yaning talaga ngati langit mambang pantepas lan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Miat langening kalangguan aglar pandaan muncar tinon lir kekonang surem sorot tekan kadang jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngolo Arimbi putuku ngger Arimbi wonten timbaling adawu menapa Kanjeng Eyang Werkudara Majapati kakekku piye nalika pune anging Wirata nyurasa kawan Nawala Sedahan ingkang wis ndak tampa jroning tulis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake sira putuku Arimbi apa dinisi Werkudara nyeraya kelawan wong tuamu ing Wirata Punyang Matswapati supaya miwaha kelawan Atmajamusi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Nanging apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange teka durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Brajadenta tuwin Brajamusti. Nyatanipun Brajadenta Brajamusti menika ugi kalebet kadang kula ingkang tinemu jaler mila sampun ngantos kinten kula sak mangking langkungi dhateng pangaosipun piantun jaler mila nyuwun mangapunten Radi Randhat sawetawis ing pangangkah supados sak mangke kadang kula Brajadenta tuwin Brajamusti sampun keparang sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono? Inggih. Lah apa nayaka Pringgondani apa dening Amarta ing wis diutus dening sira putuku si Arimbi supaya methuk kelawan sowane sing Brajadenta. Sampun sawetawis anggen kula utusan lan Brajamusti supados amedhuk kadangipun sepuh inggih menika pun Brajadenta. Nanging enggo sapriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi wonten timbalan monggo sakething kula Nalindra Raja Nerpati kepada nampa Nawala Sedahan saka para Pandhawa utamaning sira putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe marang papan kawis dicawisake. Lah iki engko apa ora dadi rasananing para Nalindra lan dadi penggalianing para Nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodheng manah kula Kanjeng Eyang. Lengking saking menika monggo kula aturi tetarosan kaliyan ingkang wayah Koko Prabu Punta tuwin Koko Prabu Ndarawati. Puntadewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang.
Apa dene Kaki Prabu Ndorowati wonten dawuh Eyang ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan lakon ing tumbaduning Praja Pinggondani Wirata Gage matura marang pun Eyang mungguh iguh pertikelmu piye Putu Mara Gage matura nuwun mangapunten Kanjeng Eyang menawi paduka dangu babakan perkawis Projing Pinggondani paripaksa kula mboten saged matur sampun kinten Alendra Ngamarta sak mangke cawi-cawi babakan Projing Pinggondani adri raos sing manah kula menawi wonten panerka tuwin panyokra bawa ingkang boten sae tumraping ingkang wayah ing Ngamarta semanten ugi kula Kanjeng Eyang kula namung jembrung ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang sumangganipun badhe mranata tata rampiting perkawis menika Kanjeng Eyang nggih lah dalah ya to ya saiki yen pancen sira Putu Prabu kakarone ora padha bisa paring pangandikan Werkudara apa sira ingkang minangka dadi guru laki ning si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu ya mula kowe kudu wani netepake kepiye mungguh rantamaning adicara ingkang bakal ndak lakoni iki aja taren karo aku ning luwih prayoga kowe tarena karo Arimbi upawana bobol borote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab aku ora ngerti kenthang kembuling lelakon Pinggondani wila dalan aku malah tok balik marang bojomu iki piye apan pancen kudu mengkono lelakone Arimbi kudu wani mutuske sewiji-wiji aja gampang sumende marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani Arimbi bojoku nyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasurlan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Kanjeng Eyang dinten sak mangke monggo kula aturami witi miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca mugi kalenggahna wonten ing dampar negaring Pinggondani Kosik lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu utamane Brajadata lan Brajamusti mangke kula ingkang badhe tanggel jawab jernyatanipun pangwaos Pinggondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayah pun Arimbi Kaki Prabu Ngamarta kula wonten paring adawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi inggih Kanjeng Eyang kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki inggih Kaki Prabu Ndorowati wonten dawuh Eyang Bundelono atur Arimbi kelawan pun Eyang dina samengko penyang bakal miwaha misuda kelawan putuku si Gatotkaca kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang kula Gatotkaca wonten timbalan para maju kene nggih cah bagus Gatotkaca wangen dia manggung Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang Gusti netepake sira ingkang bakal gumanti kepraboning sawarga Prabu Arimba ya Prabu Trembuku nggih madhep mantep kang dadi atira sampun boten badhe saged dipun ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng kula Agus yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu Arimbi kula wonten paring adawuh Gatotkaca dandanana nganggo busanane Eyange sawarga Prabu Trembuku bakal tak biwarake mening sagung para lenggah yen to dina samengko Gatotkaca ingkang jemrenata ning Projing Pinggondani putu Arimbi
tata tiyang Gatotkaca kinuwun mapakarga suta teka pira Kresna parta maneh sakti nira ing ujaran wang-wang Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang wis ngrasuk busana keprabaning sawarga yangmu Trembuku wis pantes lan rep mula ora usah dadak sangga runggilan walang ati kang dadi atimu yo nggir ndak biyawarake mring sagung para lenggah yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani Pringgondani jumenengake Nalindra anyar ana negara ing praja Pringgondani ora ana kejaba mung putuku Gatotkaca ingkang bakal gumanti keprabaning sawarga Prabu Harimba mula ndak biyawarake wisudan negara ing Pringgondani katetepake Prabu Anom Gatotkaca Jagat Dewa Bathara kumrusak swarane para raja Nerpati kang padha nekseni sayekti kae dududan sinemeni nanging rasananing para kawula rasananing para Nalindra para Nayaka Punggawa Pringgondani ingkang kabeh padha rumangsa gumbira dene samengko Pringgondani wis ora gutang meneh busana ingkang lenggah dampar ya kuwi putuku Prabu Anom Gatotkaca matur nuwun Kanjeng Hyang kulub Gatotkaca sawise sira wis dadi Nalindra aja nganti lali marang kewajiban kasatriyaning praja eling lamun nadyan wis dadi Nalindra sira tetep dadi satriyaning negara Ngamarta nggih Wa Prabu ngestaken dawuh Gatotkaca wonten timbalan nindakno sama beda dana denda peperintahan dana wesiasat kanthi cara mengkono bakal akeh kang padha tresna marang sira kulub werdine nadyan to kulit daging aja mbok tengenake nanging wong liya mbok kiwakake nadyan to kuwi wong liya lamun labuh negara Pringgondani paring ana bungah ingkang sapurwat nanging nadyan to kula warga kulit daging moko kluputan tumraping praja kudu mbok patrapi pidendhan ingkang sabobon nggih menawi badhe dawuh paduka Kanjeng Hyang kula istirahaken wah ojo gembelo sirahmu gleleng pacakmu wangun-wangune dadi ratu anak Werkudara kudu wani bedah negara ewontine kudu kaya ngene lelakon sing kudu mbok sandhang lakonono jeriki karepe ibumu nang aja lali yen to kabeh mau jatine peparinging wong tuamu kulub Gatotkaca niki ngestaken dapatku Kanjeng Rama Kyai ya Bang Wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Paman Brajamusti inggih nggih kula ingkang sowan sorak mangambal-ambal manengker gumuruh sanjawining rangkah kapireng suraing para nayaka ing Pringgondani Paduka Anggir Gatotkaca sampun jumeneng nata kula nderek mangayu bagya sekethi jumurung lenggahipun Anggir Gatotkaca nama mugi andadosna ingkang kuningan bilih nalika semanten kula dipun duta dening Keng Ibu Mbak Yuarimbi supados nganti dhateng Kakang Brajadenta nanging mugi andadosna ing kawuningan Kakang Mbok menawi ingkang rayi Kakang Brajadenta mirang Kampu Jingga piyambakipun boten ikhlas menawi negaritipun lenggahi dening pun Gatotkaca
malah surak mawurahan manguwuh-wuh ngendikanipun Kakang Brajadanta nglebataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika Kakang Mbok. Tumrapune yang iki dadi pandadar panggasaing jiwa. Iya. Lagi wae mukti ngawi Banyakara wati mbau dendane negara Pringgondani, lah kok wis teka pacubane iku lho. Tontana mring sagung para kawula sanegara Pringgondani. Lamun jero kula putuku Gatotkaca bisa ngrampungi perkara iki nggih. Kaca muntap ler kira tatuko yayasinepe netra kocak ngondarandir Brajadanta wong kang kaya kowe lali karo sumpah mundhuk kowe ngasahke negara ing Pringgondani karo Mbak Yumu bareng saiki malih paningalmu ngangah-angah kepengin ngakahi jagat Pringgondani. Pancen Arimbi sing duwe niat jumenengake Gatotkaca Mulaja mbok luputake anakku lanang nanging luputno Arimbi ayo kowe ngajak apa kowe Brajadanta legan tobat ora ngira babar bijane kono lakon sing kaya mengkene Brajadanta utuh men gedhoamu epeh sak ngisoring dlawakan wewatekanmu dene kowe isih blereng marang geblaring jagat isih blereng marang gebyaring kadonyan Mbak tobat kena tak eleke apa ora kowe ta bagus Mangkahanggro sesumbar lintro bumi kuncing gumaludha guntur ketup aku ngaturake bektiku katur Kakang Mbok ora susah ndak ngaturake bekti karo aku ora ana gunane kowe ngaturake bekti karo wong tuwa nggonmu ngaturake bekti karo Arimbi ming mbok nggo abang lambe ming mbokku patut temene kowe ora seneng karo aku mergo nggonku lungguhake dampar anakku si Gatotkaca para coba aku tak takon karo kowe sapa sing nalika semana sumpah ning ngarepe Arimbi ning ngarepe kuandane Kakang Arimbo yen ora bakal ngucik keprabon ning Pringgondani lah kok blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong sente ucapmu keparat kowe yen kowe buta negara Pringgondani mau kowe omong sadurunge aku duwe krekat lan karekat bakal jumenengake si Gatotkaca ning kok tinemune barang saiki wis mateng rancangane kowe arep ngrusak barang sing apik kowe arep mbutek kanan bening negara Pringgondani tobat menungso kaya kowe ora patut diajeni Brajadanta nek pancen kowe arep kepengin dadi ratu mongko Gatotkaca kebaca dadi ratu ayo sempalan dhisik kuandane Arimbi wae
Pancen iki dadi pengajapku. Kakang Mbok Harimbi, kowe wong tuwa sing mamak mumuk mripatmu. Muta tuli. Kowe ora nyawang karo kulawarga sing mbok sawang ming muktine kulawargamu dhewe ning dulur-dulurmu nduk kiwakake. Kowe ndadekake ratu karo kaca negara Pringgondani. Mergo nggonmu karem katresnan karo Werkudara, paribasan negara wae mbok totohake dadi jajaning Pandhawa. Oh, wong kaya kowe ora pantes diajeni. Kowe adol kawula Pringgondani. Kowe adol kamukten Pringgondani, mbok nggo lambari katresnanmu. Ana wong malang gerik, tangane didunke. Ini siapa ini? Iki Kang Po. Sampeyan arep apa dadi Nalindra ning ora kena kaya ngono, Den. Kudu eling. Ya ming durung wae, Petruk. Wa nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Garukaca ora dadi ngopo. Ih. Wonten menapa? Kok sik to? Wanter ngendikaning Kanjeng Yang Matsopati nalika ning jero kedaton Pringgondani kulup, kowe kudu bisa ngrampungke perkara iki. Inggih. Lah kok dadi malah meger-meger. Ora mobah, ora musik. Malah nyawang kedadianing Projeng Pringgondani. Apa kowe ora melas to, Ger? Ibumu ingkang ketayaran mbelani karo anake lanang. Nganti digawe pengiram-iram karo pamanmu Brajadenta. Kowe isih kelingan ucape pun apa ora? Isih kelingan pangandikaku apa ora? Nggih. Ingkang pundi? Sama beda dana denduk. Nindakake pemerintahan dana siasat. Nadyan to kulawarga luput kudu pidana ning nek wong liya labuh negara paringana bebungah. Pamanmu Brajadenta kae pripiyen sing apik-apik ning upama wis ora kena didandani, Ger, kudu mbok tegake. Pandhata Gatisraya Indriyaksasara Maruta ing Gatotkaca. Inggih paman kula ingkang putra wun Gatotkaca. Kowe nglumpruk kaya dudu pambeganing Ratu Pringgondani. Wanter ngendikipun paman Brajadenta anggenipun boten lila lan boten ikhlas menawi negari menika kula ingkang lenggahi. Paman, niat kula boten kepengin dados Nalindra menika sedaya ingkang paring dawuh Kanjeng Ibu mila menawi paman Brajadenta kepareng badhe dados Nalindra wonten negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih keprabaning Pringgondani. Namung kula aturi emut
Purwoduksina sampun ngantos damel bibrah kerukunaning Kadang Braja paman. Piye? Kowe muni piye? Kula pasrahaken tangan kula kekalih menawi jengandika paman badhe kepareng lenggah dampar praja ing Pringgondani. Oh, ladan. Bener rantamaning atiku. Pringgondani iki mbutuhke ratu sing sentosa lair batine. Ora gampang kenggo dening apa wae. Ratu sing bakal iso mangku para kawula, iso ngayomi marang para kawula. Ratu sing nindakake adil lan bener-bener sejati, adil ingkang sak traju lan sak bobot. Nanging tinemune lah kok Nalindra sing lagi wae diwisuda ning negara Pringgondani iki jebul dudu wong lanang ning wong wadon. Detitik aku madhep dadi kraman mongko pernayaku pamanmu. Kowe luruh atimu, kowe ngendhelong rasamu, ora niat ngirnake kraman ning malah pasrah negara. Yen ngono pancen kowe ora duwe tanggung jawab lawan kamuktening kawula Pringgondani. Paman Brajadenta, yen pancen paman kersane kaya ngono aku mengkari manut. Aku mung kantun derek kudu dirampungke cara piye aku manut. Bagus, ngono kuwi ratu sing tenan. Ora kok ringke jiring getih wedi mati. Ayo aku dadi kraman sirnakno karo kaca sing gedhe pangapuramu Paman Brajadenta. Brajamusti inggih ana apa teka merpeki lawan Gatotkaca. Mboten ateges kula ngiyas kalian panjenengan lho, nggih. Mboten ateges kula ngilani kalian panjenengan. Namung menawi dipun tandhingaken kula kinten mboten badhe rampung. Krana Kakang Brajadenta menika nyata digdaya sekti kalintang jayaning merang. Bilih tanding boboting yuda. Nanging sedaya menika namung kula ingkang ngertos pengapesanipun. Pengapesanipun menyang endi? Kula aturi panjenengan ngiklasaken dhateng Paman Brajamusti. Ngiklaske piye Paman sampun?
panjenengan sampun nyuwun priksa ingkang kathah-kathah. Dilarono kula manjing angganipun utawi manjing astanipun anggir ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang paman Brajadenta menika srana ingkang paman badhe dumugining pejah. Nanging menawi wonten lampan ingkang ngedapi-dapi anggir sampun kaget. Sedaya sampun dados pepesening Gusti ngakarya jagat. Yo paman mara kaki manjinga. Ayo, ora usah dadak tido-tido Gatotkaca. Sirnakno pamanmu pancen kowe satriya pinilih yen bisa nyirnake lawan pamanmu Brajadenta. Paman, yen wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik sing gedhe pangapuramu tak anggap sampeyan minangka dadi parangmuka ning negara Pringgondani lan tak sirnakake. Ayo sirnakno pamanmu Brajadenta. Gunjang kancing langit kelap-lapaton kincanging risang mawa gandrung denantem mawi asta ingkang sih tengen ing kapanjingan Dian Brajamusti nalika semanten bengok sura Sang Adipati Brajadenta dadi lan patine parandring mangke kalaning jagat gayaning para dewa. Pejahing Sang Brajadenta sampya kalawan ingkang rayi Sang Brajamusti kagiat kadrokasan Raden Gatotkaca wau. Suram Triwangkara ler manguswa kang layon kenya elang kang memanise wadananira layu kumleku cemrah nyomaratani boten wonten babar pisan lajeng andika paman ngiklasaken sugeng panjenengan pinarya nambak kawontenanipun ingkang putra Paman Brajamusti kula boten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden. Paman kula nyuwun pangapunten Paman Brajamusti. Paman kula aturi wungu Paman Brajamusti. Sing gedhe pangapuramu kudu mengkene lakon ingkang disandang pamanmu sakarone. Aku pamanmu Brajamusti, aku pamanmu Brajadenta.
Gatotkaca aja duwe rasa gething keburu sengit karo pamanmu aku ya nggih mergo kabeh tak lakoni sejati ora kok kepengin lungguh dampar ke Prabu ning Pringgondani mung kepengin jajal kekuatan lahir lan batine Nalendring Pringgondani ya anakku Gatotkaca jararan kowe bakal ngayomi wong sak praja jebul tinemune pancen wis kukuh sentosa bakoh lahir lan batinmu pun paman bombong negara Pringgondani dilenggahi dening anakku Gatotkaca lan sumurupa Gatotkaca aku kuwi sejatine dumadi saka pusakaning Prabu Tremboko ya daya kekuatan utawa aji-aji kang aran Brajadenta Brajamusti nalika semono saksedaning Prabu Tremboko aku kudu besok bali marang turasing Prabu Tremboko ya turasing Prabu Pandu mula gandeng kowe iki klebu darahing Prabu Pandu kowe pun paman bakal njaga sarta tansah ngampingunmu dadi Nalindra sarana wujud bali wujud aji Brajadenta lan aji Brajamusti kula nyuwun dawuh Gen paman sing wis ya wis iki wajibe kudu mbabar jagat anyar Pringgondani kudu nggelar jagat sing anyar inggih kemarang paduka gandeng paman Brajadenta wis ora ana paman Brajalamatan ing ngemplak dapuk minangka wrangka nata ing Pringgondani kekasih Patih Prabakesa lho nggih ngestaken dawuh paduka nek perkara masalah kula warga kula mboten ajeng tumut-tumut ning kula nemokke wong-wong sing sajake kok arep nglincipi carang papak Wijaya ampyak awur-awur sawa Kurawa lho Den dolaku dedemitan tapel wates negara Pringgondani wah jarak perkara Nendi kowe? Oh, karo cara golek angin kok mingan. Mlaku-mlaku golek angin. Rasa dadak ngapusi. Arep ya aku mung mlaku-mlaku karo cara andian niat apa-apa. Mung kepengin nonton jumenengane putuku sing Gatotkaca. Mundur menyang Soko 5. Werkudara Sawa Kartomarma Kemayu ya wis ben anane kaya ngene ayo kudu jugar Gatotkaca wah Kurawa wong mulang sarak
madangi jagat tumungep-mungepane sabocah ing bukir marbabang sumirat keneng soroting surya mikolan gunung